Ramai nopo Drowati Raden Haryo yakin kagaraning pati uga anu padwonten pun didunungipun putra Drowati Raden Samba miwah Raden Abimanyu nalika semanten mapan wonten ing alas Kendayana alas kang wingi kepati-pati Sartawara mati jalma mara playu papan pernae Sang Betari Durga di papan pernae Sang Baju Barat Wadya Bala Buta ilu-ilu Banaspati Pocongan Gendruwo Kutilanak Kuyang lan sak kidul-kidul pesanggrahan nenggih Atma Jendra Negari Ngastina Raden Sarjakusuma Raden Tapabrata Anggayuh karo Garing Para Jawata kadadak rawuhipun Sang Hyang Batari Durga Akari Jingak Atmaja Negari Barawati Raden Sarjakusuma mangkono pangandikanipun bilih ingkang dereng kawiyos sing lesan Nyang seswa kumaduh marang risang moho yogi Saudi para kadi paran kasang di Yogya saliring bawana yolon tetariku sang dimara kajawe
Oh, ngerti yang Kolodro Mas Patirojo diwaku sobek selingkar dino Batobat Mula kanan Rendoyono ya alas kene panase liwat sangka ukur jebul ana wong lakoni tapa brata lakoni semedi madine kaya mangkene ora yen ora weru rasise panduluku iki genah Atma Jendra Negara Ngastina anake Prabu Duryudana ya Sarja Kusuma ya nggih putuku wong bagus Sarja Kusuma ning apa kowe lakoni apa enek wigati apa kowe lakoni semedya ning alas kene nggih anakku bagus putuku sing tak tresnani Nun Kanjeng Ibu Betari Eyang Kanjeng Ibu Betari kula ngaturaken sembah kula konjo wonten ngarsanipun Eyang Ibu Betari yen wonten luput kula nyuwun diagung pangaksami Batobat anak ratu kok le omongan kaya wong ora genep ora iya nggih kepiye ana wigati apa kowe nglakoni tapa brata ning alas Rendoyono kene nggih putuku wong bagus Sarja Kusuma Eyang apa kula nglampahi tapa brata wonten mriki kula rewangi mboten maem mboten bobok mboten cecaketan kalian duniawi kula wonten mriki namung mireng pawarta binanduling karna yen to dewa menika badhe nurunake wahyu ya mula mboten sanes niat kula wonten mriki kula badhe nggayuh wahyu menika kala wau Batobat wahyu apa aku ora ngerti lho dewa bakal nurunake wahyu apa kabar sing kula tampi naminipun menika Wahyu Cakraningrat sapa sinten mawon sing kedunungan wahyu niku nek lanang bakal mijekake ratu pinunjul wonten jagat raya nanging yen wahyu menika dawah wonten wong wedok bakal dadi penyanyi apa wahyu penyanyi ku wahyu apa iku mawarta sing kula tampa Wahyu Cakraningrat ya inggih kula sowan wonten mriki kula nglakoni tapa semedi wonten mriki badhe nyuwun tulung panjenengan ya panjenengan menika dewa menika saged nurunake wahyu mula kula nyuwun tulung saestu ingkang wayah nyuwun tulung wahyu menika kajengipun momong kalian jiwa raga kula batobat bener ucapmu aku kuwi pancen dewa ya dewa panggoda pangrencana kuwi aku nanging aku ora ngerti nggih yen ana wahyu kang bakal mudhun ana ing jana loka kene nanging kowe aja kuwatir merga Bathara Guru kuwi biyen ketimbanganku yen tok apa sing dadi panyuwunku tak kira bakal disembadani Lesmana kula apa kowe gelem yen to wis kedunungan wahyu kowe sumpah lawan Poneyang sumpah napa sawise aku wis bisa nglebokake wahyu maupun kelawan jiwa ragamu apa kok iki
kabeh ana srana lan ana pitukane. Apa kowe saguh Lesmana? Lesmana Mandra Kumara ya sarja kusuma putuku wong bagus. Srana lan pitumbasipun menapa yang srana lan pitukane mengkene. Aku saguh nyekel wahyu ben supaya ngomong jiwa ragamu. Nanging kowe kudu gelem melu rombonganku ya rombongan Bajul Barat. Kowe gelem apa ora? Rombongan Bajul Barat iya Lesmana. Lah pripun nggih? Dipikir dhisik. Yen kowe gelem kedunungan wahyu kuwi ateges kowe gelem nampani apa kang dadi srana lan pitukonku kuwi mau Lesmana. Oh lah. Dadi Bajul Barat penak mboten penak. Sesuk kowe ora bakal manjing neraka utawa manjing swarga nanging kowe manjing oleh kayu watu dadi sukma sangsaran. Oh lah. Dadi sukma sangsaran iya Lesmana. Kancane kata mboten oke banget kancane. Wiyaga oke banget. Wiyaga Wiraswara nek ora iso apa-apa wis esuk bakal dadi sukma sangsaran. Esuk mlebu neraka cangkeme dintupi kala jengking tangan ae. Nek sinden-sinden yang sinden yang sedurunge gara-gara wis ngantuk kuwi sesuk bakal dadi sukma sangsaran. Sinden sing tekone telat kuwi bakal dadi sukma sangsaran. Wow, yang ngaten gayeng ya. Pokoknya sarwa gegojekan gumyak pokoknya sarwa gayeng nggih. Yang ngaten kula mantep. Besok mati kula bakal dadi sukma sangsaran. Tenan nggih. Yang ngono bakal tak sekseni. Mbok menawa aku bisa nayogyani apa sing dadi panjalukmu Lesmana nggih ngestaken dawuh. Tan samar pamoring sukma sinuk maya inayo ing asepi sumimbang nenging kalbu pambuhaning warana lan saking liya layap luyuping aluyung tendha santing sumpana suming rasa jati piye kowe saguh dadi sukma sangsaran nggih kula saguh dadi sukma sangsaran yen to panjenengan menika saged mboyong wahyu cakraningrat supados momong jiwa raga kula tak sekseni Lesmana. Kowe wis ora bisa lincah karo apa sing dadi sumpahmu kuwi mau nggih Lesmana putuku wong bagus. Besok patimu kowe bakal dadi sukma sangsaran yo nggih. Ning aja kuwatir. Uripmu bakal tak gawe kepenak ning alam donya iki senajan uripmu besok kejaran-jaran ning alam akhirat kono. Nanging uripmu bakal kepenak ning alam donya rekoso ning alam akhirat gelem yo nggih mboten napa-napa urip kula mboten kepenak wonten ning alam donya wonten ning alam akhirat mboten kepenak ning genah dijamin nggih yang urip kula wonten ning
alam dunia kepenak iya nggih. Aku bakal munggah kayangan tak jaluke sing jenenge Wahyu Cokronerat supaya bisa ngomong kowe. Sembah kula nderekaken jengkal paduka yang enek panjenengan boten nyembadani napa penyuwun kula bakal ngamuk iya nggih respono butuh wong bagus. Anak ulun cakraning rat kula wonten paring agel timbali kula wonten jauh menapa badhe kula nampi paukuman menapa kados pundi kula badhe ndhereke mawon ora aja kejron menapa kita wis itiwanjine bakal kudu ngomong salah sawijining kita kudu ngomong salah sawijining kita sing gedhe prihatine sing duweni watak budi luhur duweni watak adil lan bebelo marang kebener Cokroning lan ulun lilani kita medhun ana Mercapada aja gawe kuciwaku aja nganti kleru anggon kita ngupaya marang swarga kita Cokroning lan lajeng kula bidhal ing sakmenika iya aja nganti kesuwen ulun kudu tumindak ana salah sawijining manungsa ana ing jana luka Cokroning lan yen ngaten kula nyuwun pamit ulun sing ati-ati aja nganti kleru anggon kita upaya marang swarga kita Cokroning lan Kang pake udira kang nyembur eko siji liwata manunggaling rasa kaget rimang muni wangun ana peteng dudu wengi petenge ngantaka oh
Durga duwe karep apa kita sowan nang ngarep ulun. Kula namung badhe pados ingkang asma Wahyu Cakraningrat. Jernyatanipun ingkang wayah pun Sarja Kusuma Atmajendra Prabu Duryudana ing negara Ngastina menika prihatos wonten saklebeting alas Krendayana. Kula menika dipun tangisi kalian wayah kula Sarja Kusuma supados kula menika nyepeng Wahyu Cakraningrat supados ngomong jiwa raganipun Sarja Kusuma kula nyuwun tulung idili pailah paduka supados kula menika nyepeng Cakraningrat ngomong jiwa raganipun Sarja Kusuma. Diagung pangaksama Durga ulun namung mangerteni apa kang dadi kahanan ana ing alas Krendayana. Dadi mangerti kita Wahyu Cakraningrat wis ulun utus supaya golek marang swargane. Swargane ora liya ya mung wujud manungsa. Mbok menawa kita bisa nyekel playune Cakraningrat tak kira bisa dadi kanugrahane kanggo Sarja Kusuma Durga krana wis dituku kanggo piteker tapa brata Sarja Kusuma ana ing alas Krendayana kono. Lajeng Cakraningrat menika sampun boten wonten wis ora ana. Wah, batuk kecelek aku. Yen ngaten kula nyuwun pamit badhe nyepeng playunipun Cakraningrat. Sing ati-ati Durga. Tobat. Iki ana dewa sapa lho? Cahya biru monya-monya kaya ngene iki nek disawang kaya mreng nek dipandang kaya wujude menungso kowe sapa? Kula menika wujudipun Wahyu Cakraningrat ulun Betari Guru. Perulun Betari Durga kula menika wujudipun Wahyu Cakraningrat. Lah iki kowe wujude Cakraningrat. Meniki mekaten kudulun Betari Durga. Ngene. Aku kuwi ditangisi lawan putuku Sarja Kusuma. Dheweke wis nuku kang srana nganggo tapa brata maradining tapa nendra lan sak piturute. Aku kepengin njaluk lawan kowe. Kowe ngomong lawan jiwa ragane Sarja Kusuma ya. Mergo Sarja Kusuma kuwi yen wis gelem dimong dening Cakraningrat, jiwa ragane bakal dadi pangane baju barat. Besok sukmane bakal dadi sukma sangsara ora mapan ana ing swarga utawa neraka nang mapan ana ing kayu watu. Gelem ya, gelem ngomong Sarja Kusuma ya nggih Cakraningrat. Nuwun sewu. Mboten ateges kula menika mboten derek menapa ingkang dados nayogyanipun panjenengan nanging nuwun sewu. Panjenengan menika kedahipun dados dewa nglempengaken titah ingkang tumindak mangiwa. Nanging menapa panjenengan menika malah njlongrongaken titah ingkang gadhahi niat becik kados mekaten nuwun sewu. Kula menika
dipun paringi kamardikan dumateng kula Bathara Guru supados nintingi swarga ingkang badhe kula momong. Kula dipun paringi kamardikan anggenipun pados titah swantah ingkang gadhahi watak budi luhur, watak becik lan boten kados mekaten. Nyuwun pangapunten Ibu Betari, kula boten sagah momong jiwa raganipun Sarja Kusuma. Aja wangkal kowe aja wangkal. Sarja Kusuma kuwi nangis-nangis deguk-deguk karo aku njaluk dimomong kowe. Aku ki dewa, kowe ki wahyu, derajate luwih dhuwur aku tinimbang kowe. Nek kowe ora gelem kowe bakal tak ruga kali peksa. Monggo menawi panjenengan kula saged nyepeng pelajar kula sagah momong kelawan jiwa raganipun Sarja Kusuma. Coba pamer kowe padake aku gumun. Aku ki dewa kasektene linuwih tinimbang kowe wujude wong wahyu. Wahyu Cakraningrat. Kowe tak cekel tak gawa mlebu ning jiwa ragane Sarja Kusuma, ngembang lawan jiwa ragane Sarja Kusuma selawase. Aduh. Nek jalan bekan yo yo. Aku ki wis tuwa. Lah kok direh karo bayi iki sore Sarja Kusuma. Keparat Wahyu Cakraningrat. Wahyu banter banget kanthi rasa dioyak. Aduh. Ger Sarja Kusuma mbahmu di ngapura ya ger Wahyu jak dhewe aku ra kuat koyo Wahyu Cakraningrat. Priponyang. Aduh ya ampun. Wela mayu-mayu bekos-bekos. Nganti kotange nglotrok ora krasa. Aduh ya ampun. Ngene yo, Ger. Aku di ngapura sing gedhe. Wahyu Cakraningrat wis bakal tak cekel, wis bakal tak tekem. Nek kok merucut sekor gemelanipun punenya. Saiki Wahyu ya dhewe ya Ger, mbahmu wis tuwa, mbahmu kalah prigel karo Cakraningrat. Oh, lampindon gaweni. Ngerti ngono tak uyak dhewe, Wahyu Cakraningrat, ngomong karo aku Wahyu.
Jagat Dewa Bathara. Mbok menawa iki dadi srana swarga ulu. Raden Samba nadyan towe anak ratu kowe gelem prihatin ta Prabrata ana ing sajroning alas. Raden, mumus temen kowe kuwi anak ratu sing kedunungan sing dadi momongane Bathara Wisnu jebulane anake kang bakal dadi nampa kanugrahan wahyu cakraning Raden Samba. Aja kaget ulun mapan ning raga kita ning pitungkas sulun. Aja nganti sliramu duweni watak sombong angkara murka Gusti Candala. Yen kaya mangkono kang bakal dadi hawa panas ning sajroning aku momong jiwa kita. Aku bakal ora kuat mapan ning ragamu. Aku bakal ocat aja alok kelangan ya Raden Samba. Aja kaget ulun kang bakal mapan ning jiwa raga kita, momong jiwa raga kita Raden. Salah. Bener uripku saiki. Aku kuwi wis putra Ndarawati, bapakku Ratu Kondang Titis Wisnu. Saben aku metu saka negara Ndarawati, aku mesti dilokke karo nom-noman. Sabaraanku kuwi mesti ngelokke aku. Anak sing digawe kepenak, anak sing didomo-domo, anak sing dimanja. Nek nyatane aku saiki bisa kedunungan wahyu Cakraningrat merga sangka niku prihatin dhewe. Aku bakal bali nang negara Ndarawati. Bakal tak umukke yen aku kedunungan wahyu Cakraningrat. Mesti bakal akeh wong wedok sing ngemis katresnan karan Samba. Paribasan saiki gunung tak cekel sajugruk, segara tak cekel bisa asat. Kuwi kan bakal dadi meleke wong-wong negara Ndarawati. Ana telung kedheping mripat jebul tinemune Raden Samba. Kowe kuwi anak Ratu Titis Wisnu, jebulane omongane blawaran kowe wong ora prutata. Nganti sak gebyaring kathik awakku mapan ana ing sajroning jiwa ragamu. Kowe duwe watak adiku ngadiguna. Kuwi dadekke hawa panas aku mapan ning jiwa ragamu. Mula kowe aja duweni watak umuk sesongaran ingkang gawe hawa panas ingkang ngadohke kowe sangka kanugrahan. Samba, aku lunga sangka jiwa ragamu, aja alok kelangan Samba. Ora patut jebul tinemune wong kedunungan wahyu kuwi ora enteng. Kedunungan wahyu kuwi abot lagi wae saged biaring kanthi awakku dimong kelawan wujude kanugrahan Cakraningrat. Lah kok
Tinemune Wahyu oncat sak geleme dhewe mergo aku omong sing blawaran kaya wong ora protata. Wahyu Cakrayarat mandheg kowe ngomong karo jiwa ragane sombong. Leren piye ora kok waton wae munggah mudhun jurang nganti sikil mlocot ora digatekke ana warung ya ora mandeg kula ki ngelih ana bae wong ilang ndadak kanggo lara omah ana dhisik iki jenenge prihatin dadi putane ratu pun saniki wangsul mawon kula kinten boten nonton gawene munggah gunung mudhun gunung munggah jurang mudhun jurang kula kinten boten nonton pegamelanipun babar blas boten wonten kasilipun babar blas menawa kayak disawang sapa kae pundi to ayo disawang mlayu ngompyor sandangane ke sapa kae Wahyu Cakrayarat mandheg kowe ngomong jiwa ragaku. Barang wis ketemu ning kali Muyak. Saiki kowe mau bengoke anak Mas Sombo krungu apa ora? Pripun? Anak Mas Sombo mau mlayu mau muni piye? Aku kok ora pati krungu. Aduh muni piye ya? Mbah Cakradirja. Mandheka Mbah ampun layu-layu Mbah, jenengan pun sapa Mbah? Cakradirja jangan wampek lho. Cakra ning repe lah kok mletik penggalipun anak Mas Sombo. Yen ngaten pripun iki? Ayo diuyak. Dicekel digobali. Ning nembe nguyak kanugrahan niku wis dianteni. Diuyak nganti sak mandheke kok menawa anak Mas Sombo bakal entuk kanugrahan wujud Wahyu Cakrayarat monggo lobraken lho Raden.
kayon katiuping angin sumya swaraning kang karenya kayu mati paparwiti Maraku jonggong nyong mangrange pawileteng bondo Wileteng berondo Waning madu Para